Aku mau kabeh munggah kabeh. Iki videone. Munggah kabeh. Ya mau wong lho. Kalau lo sing gang kono lo gang kono. Lho. Godho karo wong lanang iki dheweke kadeni ora bakal kandha karo bojone nanging kosok baline lamun digodho karo wong lanang ning dheweke iku ora timbang mesti wae kandha karo bojone mengko gegek ning dalan wong lanang aku lanjut nang pencul yo mesti wae kaya nomor 2 aku ngerti watak-watine pasti kaya apa. Anggere ora awon wong lanang telung dina wae otot iya.
kono ndak iso, ning kono ndak iso. Ning kono lho gang iku lho gang. Ora apa-apa, ning kono ndelik kono ndelik. Ah, ada mama. Yo sing bikin ini mergo wis pirang-pirang sasi suarane dicolok ya. Kami waktu bisa, tapi sempatan